kudu welas asih. Kan terus no. Nggih. Tanda bukti welas asih. Sampai lek dikabari. Suto kapesan iki ya wis tabrakan. Yo innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Muga-muga pinaringan lara ndang waras. Amin. Dongane ndang waras. Dongane ndang waras. Luwe. Allah. Kematian. Kanjeng Nabi nganjurni lek sanak kadang eneng sing kematian kon boyo warakne. Kon ngabari. Ngabari. Maksudnya yang apa? Supaya sing dikabari gelem ndongane. Senajan ora takziah mara nang omahe. Maksude kuwi. Landungane piye? Pertama, muga-muga ngucap innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Baru muga-muga ngamale sing bagus diterima. Keluputane di ngapura. Upama duwe luput karo aku wis tambah. Sampean ngucap ngono kuwi wis oleh nilai takziah. Sebabnya apa? Sing jeneng takziah iki ngarem-ngarem. Gawe seneng gawe parem. Ya dikabari, mati. Ya terus pasti ini. Kayak wis. Ora ngajar loh. Ndak cocok karo karepku laku ngabari, Mang. Apa anggitele ngabari krungu-krungu wae ngono. Gales krungu arep nyapa. Nah. Awake dhewe ora dikabari lek krungu. Kayak kuwi wong Islam. Butuh ngamal akhirat. Dongane. Fama ya'ma mithqala dzarratin khairan yara. Ngamal sing bagus senajan meker sak grugut karo Gusti Allah catet diwales ditekalne minim ping 10. Nah. Iki lek ora digatekne ora dilatih ya ora iso. Ora bisa. Lamuni ngono mang cukup sekira awake dhewe wis krungu. Ndak perlu di rungokne wong liya. Ndak perlu. Wong nganti wong liya krungu ya ora apa-apa. Tapi sejo dan krungu ndak bisa. Oh, ndak perlu. Enggak ditanggung. Terus nomor itu tekoneh malaikat kelawan gawa ngamale kawula sing ngamal mau mencorong kaya srengenge. Tur diiring 3.000 malaikat. Kabeh sing jaga langit mulai langit 1, 2, 3, 4 iso lulus
merga ngamale mencorong ati kaya srengenge sing iring gak karuan akeh. Tapi bareng teko langit nomor 7 ditulak. Wah. Apa sebabnya? Sebab atine wong kang ngamal iku ngarepake keluhuran lan kemasmuran. Mungguhe wong akeh. Aku duwe pengen dan kondang dan terhormat. Ora nek suarane wong Gunung Mayati duwe ngono kuwi lho. Sok ngamal nang akhirat ditulak. Kira-kira sampean apa ya wis iso mertamu dihormati karo dipekne padha. Ati sampean. Kira-kira wis iso bareng. Kok dereng saged. Lah ngormati ya dimanggane anu sampean seneng. Ya dina. Sampean marang. Dina niki mboten nampa tamu sampean mungsul mawon. Bisa padha wipadi. Alhamdulillah laku silaturahmi wis kasil. Amin. Ngono iso. Usaha. Hah? Berusaha. Oh, iki. Amrih isane. Sampean rono mang. Eneng sing ngakon apa ora? Boten. Apa karep sampean dhewe? Lek eneng sing ngakon, pokok sampean pun tandang wis cukup. Lek karep sampean dhewe ra nyocoki karep, sampean gelo. Gelo. Jadi upama sampean kepingin tulung neng wong iki kudune aja nganti aku ngesane karo wong kuwi tak tulungane. Kudune aku karo Gusti Allah diperintah nulungi wong kuwi. Kilo. Dadi aku engko sing nanggung resikone sing ngakon. Lek karepku dhewe sapa nanggung risikone? Awake dhewe. Enenge mekur pegel utawa bunga saged diaran kuwi. Tapi lek masak drema dikongkon, jawabane kono piye ora eneng. Pengaruh hubungan karo kene. Aku hubunganku kono. Niki. Iki butuh latihan iki. Butuh latihan. Lah sampean pun kulino biasa wis terlatih. Urip sampean nang donya niki ora bakal ngalami
susah, sedih, sibuk, ruwet ora enak. Wis didhawuhne karo Gusti. Wala khaufun alaihim walahum yahzanun. Wedi kuwatir susah ora enak. Soalnya apa? Wong sadurunge dikongkon iku nanggung resiko. Nggih. Sampean kon rono kuwi engko nang kono ditanggapi piye? Apa sampean katut? Wong magur dikongkon. Lala dikongkon jawabane kono bare meh dilaporne ngene. Kene ora nanggung apa-apa. Lah, iki. Wah, iki ya butuh latihan. Ikilah sing diarani lillahi ta'ala. Aku mek kur saderma dikongkon. Ning kuwi ya ora gampang merga iblis dadi nyalip nyetir. Lah perkara apik diaku, lah perkara elek mungkir. Iki sifate iblis. Jadi wong pengen kondang. Lah wis kondang apa? Jeneng terus kuwi ya. Apa? Dagang aku laris. Nggih. Aku kerep kangge. Lah kaya ngono. Predi guyu karo Gusti Allah. Tibake urusan kadonyawian sing kok gontho. Sing kok gontho kaya ngono.